dusun Sukorjo Jagung sakleripun pom bensin arah ke timur. Nggih, niki Turangga Budaya benjing tanggal 24. Nggih, pentas malih dinipun Selasa Pahing wonten Cilen mriku. Kanca-kanca YouTuber nggih, pun supen Pak Karono. Nggih, pun supen nggih. Nulodo utama menika tanggal 21 wonten Sukorjo dene Turangga Budaya pimpinan Bapak Yanto Sengkek nika tanggal 21 pentas wonten dalemipun Pak Samad wonten nggih. Monggo nika para joki-joki saking Turangga Budaya sampun siaga ing gati sawega ing diri. Kita pirsani malih tari jaranan Jawa kembar kalih sesarengan kalian Turangga Budaya. Semoga miling-miling eseme nguciwat gawe sem-sem kamulan busana nira sutra manca warna lelangan beksan mongkek manis sasundiran
mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji pumpung ilinga tembe mburine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo dan anak putune kang nerusake bebasan ngaren kudu eling yo ya dek mau bengi wis montang manting tanpa turu atiku tansah klisian amarga bubar sementing putri alat tetekan moncer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo ngilang-ngilang maale mong tansah ngece sing teko jebol si kucing kek mau bengi wis montang manting tanpa turu atiku tansah klisian amarga bubar sementing putri alat tetek lancir kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo ngilang-ngilang tak awe mong tansah ngece sing teko jebol si kucing ayo kanca padha suka-suka nonton jaranan turangga budaya mijil saking desa Raja Agung kang dipimpin Pak Yanto Sengkek esok nyulik sorene ya nyulik sulingane arek
budaya yo Kraise tombo ojo seneng ngalamun lungguh ning aseti derok delotan kok nganti mulan remuk atiku wis ngayun ngayun ing mrina lan wengi amrati dalane sarpo wong manis lalindo katon kersa nindra tapi ning boko mung seneng ngelamun ngelikono yen wurunge kang sinatyo aja anjo lokro mula josa nang alam
aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kok nyok-nyok ngene ora gampang nggonku lali janjimu biyen mung tansah tak ugemi telong dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luwe saka aku sing iso nyenengke tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu ukurane nanging batin kuralila gelang kalung diwenehke wong liya karo aku nanging saiki rati nyono malah kowe balik tresno apa manah tresno nanging saiki rati nyono kowe sibuk ngrayu aku elo ela elo Yeah, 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 oh ah.
Awas. Wah. Ya. Look yo. Ya. Ye. Ya. Awas. Wah. Ya. Lo. Ayo. Ayo. Wah, kalah. Ya. Yuk. Ayo. Ya. Ayo dati gar awas. Ya. Mripatmu pancen sing marai lula kepranan sajeroning ati sara tresna kang tak tampa kaya sunar rembulan purnama mripatmu kebaki pasemon kedepane tansah ngawi-awi sapa kang ora kasemaran weruh mripatmu aku kepranan lungguh cedhak ing sandingmu muga bisa nambani kangenku semuncane kedepeng Mas bakal sinden Mas kebak daya atoning mripatmu tondo aweh tresna sing tumuju pojoke atiku esemu manis mranani yen to nyawang ora bisa lali
aku kepranan lunga kadek sandingmu muga bisa nambahi kangenku semuntane kedepi bedonya katane mripate tanda awet tresna sing tumuju pada ing atiku esemu manis pranani yen panyawang ora bisa lali Iki para sutresna makaten kula wau atur pasugatan ingkang angka 3 tari jaranan Jawa kembar kalih ingkang sampun dipun aturaken wonten ngarsa pansami. Semenjak malih dadosna kawuningan bilih pagelaran ing sang menika minangkani pamundhutipun ingkang kagungan dalem Ibu Mitun sak keluarga ingkang kagungan hajat nggih menika ngulang tauni ingkang wayah nggih utawi cucu putu ngoten nggih. Nggih menika adik Muhammad, adik Al Gaisan, ugi adik Al Fariski. Ngoten mugi-mugi Bu Mitun sak keluarga sak sampunipun nggih menika kagungan hajat adik gelar Jarana Turangga Budaya ing tembe benjangipun tansah pinaringana rahayu wilujeng kalih saking sampe kala lan tansah pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin Allahumma amin. Mbok iki mau wis diaturke jaranan Jawa kembar loro. Heeh. Iki ora lali awake ngaturake sugeng rawuh marang dulur-dulur Reja Agung kene kabeh sing mentas wae rawuh ana kene saperlu nderek-nderek ngestreni pagelarane awake dhewe jaranan Jawa Turangga Budaya. Pimpinane Bapak Yanto Sengkek. Yanto kuwi kudu ditambahi Sengkek. Heeh. Engko lek arek Sengkeke wong Pak Yanto kuwi ya akeh. Oh ngono iya ya. Nggih, ora lali awake dhewe uga ngaturake gunung manuwun marang kanca-kanca YouTuber, Mas Senang, Mas Momo, juga kawan-kawan. Iya, wong kuwi ya teman kerja. Nyenguyung pagelarane awake dhewe. Jaranan Jawa Turangga Budaya, ngono. Heeh. Uga sing baku audio profesional sound system apa iki? KD 2000. KD lah sing ro sampean yo nanggep sampean kok kok aku. Umahe ngendi to iki? KD 2000 ngendi to iki? Tunggul Sari. Tunggul Sari. Kok sing bayari kono kok tekok kene. Lah iya wong aku ora nanggap tekone. Iya. KD 2000 Tunggul Sari sing nyengkuyung pagelarane awake dhewe Turangga Budaya pimpinan Mas Yanto Sengkek. Nggih. Niki